Ya, apa misal airan CE. Angin iki, ra karuan. Iya. Wadem ya kan. Ya wis ngene iki lho. Padahal keudan kok sadem. Heboh, aneh angin kira iku. Jan awak. Untung ae dhewe mau kok yo enak sing goceng, ndasno kira goceng iya. Gosok dhewe. Catuk no. Lha iya. Dadi es batu. Ya anu to kok anu kok ning. Oh, sasetan. Anu to. Apa? Iya sampeyan mungkin sasetan Mari Mas. wis ngono kuwi lah. Iya. Biasanya tuku ngene mesti rasa apa sembarang. Kan gue Oh, ngene enak. dhewe. Aku tahu tuku es sih rasa apa? Rasa bayar. Dan yo karo bakule ra didoli to. Ora sambayar ya. Lho iya. Gak apa kan nyopo. Lah ku ndengenane iki malah anu. Durian iki pira to biasane? Durian. Cara tuku lho, pira? 15.000. Arang. Lha piro? Aku lho ndengenane tau entuk rego 1000 durian. 1.000. Pepes. Iya lho. Mosok Iya. nandi nak aku Aja anu no. ajoan. Dari durian apa kuwi? Engko durian mari Mas. Durian sasetan kuwi yo. Mari Mas. Lah iya apa tuku durian gak duwe dhuwit kira-kira. Rone serasa durian ya. Lah iya, mayar ta. Ya. Wis metu ese kira-kira. Iya. Wis wong susah ya ngono kuwi. Pengen rena-rena yes. Ketok pengen buah apa, wis kasar dodol tuku gak sakelon. Iya. Hampir dede plastik kayak es no wis seger. Wong saiki mari Mas ya gak durian tok. Ya iya. Lah pengen buah apa? Masa tuku buah. Tuku maring Mas kowe wis sembarang. Angger tukune rono-rono ngono. Panggah ta. Wis gawean buka kulkas. Terus kan gawe aslian ta. Oh, es lilin. Gawe Es lilinnya apa? Iya memang mari Mas Mas. Mari Mas. Hmm. Mayar malah. Ya loh saya Iya. jajan. Tadi saya bingung pengen durene rawagat ya kayak ngono. Lah kaya ndenya kadung larang-larang kerja sedina tuku durian Iya toh. beh. Wong apa yang wong ora apa-apa ning sawahan. Ini sawahnya. Iya. Durian asli. Nggo sapa kira-kira? Oh, karo. Lha kira-kira ning ratan Wah, tane. Yo bener pas gak konangan ana wonge. lho wong adoh omah. Kira-kira ning alas ngono. Piye? Anu, kono iki Anu, tapi iki enak apa ora? rong ya. Lha musim apa to sak ijene? Karo. Musim panas yo ora panas. Kok kadung. Panas kok. Panas. Musim panas ora panas. Musim Tapi adem malah panasan. Kok iso? Ya iya wong aku loro. Oh iya. Salah. Ya bener wae. Wes gak bener. Nah, musim panas gak demen mergakno. Hawane adem. Nah, musim adem panasan gakno. Ora Masuk ta. ajar. Oh, benen sanitizer. Iki kangge opo iki? Kirao. Ngono opo ora iki? Iya. Ya gak. Rotok iki. Iso resik apa ora? Ya melonyah kita kira-kira. Wadem lho tapi iki. Aku panas kok. Adem. Wong sanitizer kok panas lho apa? Masamu ki ben sehat. Cuci tangan bener. Kok iso sehat iki piye juga? Yo bu lah ngono kok enak wae. Apa enak Cuci tulisane tangan. sehat? Berarti kleru lho kene. Ya iya. Oh, ini iki biasane barang ilegal. Ngawur ae. Ora, Bro.
Saya berarti ngene, saiki ganti tak takoki wae. Heeh. Ben adus nggih sabun ora? Gak. Duh. Pantesan blonggolmu ngata-ngata. Adus kuwi anu. Suroto Zaman kuno. Terus Iya. piye wi? Model piye? Watu kayak suka. Sik to. Watu Kayak suka. lha terus. Iso ngene lho kaya ngono delok to. Meledak. Terus piye wi? Watu dicampur sukat, adus digosokne, bar keroken. Piye? Oh gendang ngono ya kok cakne mau Lho. geng mau piye wae. Iki ngetes. Ngetes awakku kuat ora. Ngono. Waalaikumsalam. Sik. Assalamualaikum. Kok lapor? Sopo? Lho, sing anu lho apa to kuwi? Sing duduk-duduk. Bakno gene biasa ya. Waduh itu. Ya. Piye wi bakno? Iya ngene iki. Oh, suarane. Suarane. Tapi suarane. Wis main ora karo wong. Gak iki lho. Wis sopo? Genah dhewe ket mau amor lho. Oh iya. Ben sik. Di makne sik. Taron kesel nak terus-terus. Wih, Ben seneng wong akeh. wis bumi kamu. Ngek. Ben. Ben mulai sik. Diubare di meneng-meneng. Apa sih? Ben padahal tak kunci. Duduk-duduk yo ben. Yo ben. Biasanya ngene gak kurang penggian. Oh. Cara wong. Sik to. Oh ndang nggo berkat. Paling mulus wae kira-kira. Sik. Dan Berkat. ya, Sik. cocok kita nak berkat itu utang bisa waras.